Warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel peternak tradisional. Kali ini saya ngeliput di Desa Sumberjo, Dusun Watu Kosek. Saya bertemu dengan seorang nenek perempuan. Saya belum tahu orang mananya. Cuma ini mau saya liput. Mbak kadangnya bertanya-tanya tentang peternakan ini sampean, Mbah. Tanggle-tanggle damel pemuda. Ndak mriki, Mbah, ngayup, Mbah. Namine sampean sinten, Mbah? Sawiya. Oh, Mbah Sawiya nggih. Iya. Sampean niki tinggal teng pundi, Mbah? Tempat tinggali sampean. Mantuk nggih. Duh, maksudnya teng Oh, teng Desa Sumberjo. Boten niku tengok-tengok nggih, Mas. Oh. Niki lembune sampean enten pinten, Mbah? 3 niku. Hmm. Sampean awale beternak niku yo napa, Mbah? Boten semerap. Wis mulai turun temurun nggih, Mbah nggih. Nggih. Pun pinten tahun sampean beternak niki? Tahun-tahun ancong. Oh. Anak kula nggih mati. Kula niki gak duwe, cong, saking ngapik buru niku. Oh, niki gadong ya? Nggih, ngapik buru, nak. Hmm, gak kan lembune sampean kiambek. Tenang, ngapik buru. Hmm, nggih, nggih. Anak kula sampean ten putu kula. Rabi meriku duram pelen. Mati anak kula, nak. Sing welai, karena sing ngekei apa-apa, nak. Karena sing ngekei duit-duit. Biasa anak kula iku welas. Nggih. Duh, sampean niki teng Griya Ijen nggih, Mbah nggih. Ambek bojoku lho. Oh. Saking ngrabi-rabi malih kula. Oh, bojoku lho sing dhisik mati. Nggih, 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 nggih. Niki lembune niki mboten sing jantan nggih, Mbah nggih. Wedok-wedok nggih. Wedok-wedok. Hmm. Mbah, sampean ternak niki saged damel napa mawon, Mbah? Sampean ternak saged damel napa mawon? Nggih, umur masa pitok, nak. Gak kan di sade saya damel tumbas nopo ta nopo ngoten boten. Pokoke damel maem nggih, Mbah nggih. Cukup, Mbah, kira-kira lek damel kebutuhan ngoten niku. Oh ya cukup, nah ya kadang-kadang gak duwe, nah ya wancene wong gak nyambut gayo gak duwe ya menang gak nempur. Nggih, nggih. Wancene wong gak duwe kula nate ketinggal sampean angon teng mriki, cuma kula dereng ngertos namine sampean mboten dereng wani ngevideo. Kan niki mungkin izin kula masukno teng YouTube, Mbah. Angsal. Nun, kula masukno teng YouTube. YouTube napa? Nggih, niki ingin kula lebetaken teng YouTube ngoten lho. Niku babone sing ngambil nggih, Mbah nggih. Niku. Nggih kate bayi niki. Oh, mumpun kajenge manak nggih. Nggih, nggih, nggih. Sing niko? Sik prawan niku, kait. Oh, sing setunggale rada ageng niko, Mbah. Kait meteng niku. Oh, kait meteng. Nggih, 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 nggih. Wong gak duwe nah ya ancene wong gak ana penggaya. Lek cara sampean ternak lembu niki wis mulai kecilik nggih, Mbah nggih. Nggih, mulai sik alit, nak. Kok nek mana borane aku. Nek sing dhisik nek manak malih tiange. Oh, ngoten niku manak pertama bagian ini sinten, Mbah, ngoten niku, Mbah? Kula. Oh, pertama niku sing ngemong ya, ngemong sapine. Ini perawan niku. Mungkin manak kedua baru sing kuwi. Oh, ngoten nggih, Mbah, nggih sistem iki. Iki nek alit kaya ngeten sing angon niku lah iki. Nggih, nggih. Mbah, peternak niku susah ta mboten, Mbah? Nggih susah, nak. Susane nopo, Mbah? Lek terus sampean, Mbah. Nggih susah nggih. Gak duwe apa-apa, gak duwe blonjong. Kan terus e jenenge lek ingon-ingon raja kaya niku kan tewani niku dadi raja nggih, Mbah. Nggih. Sing rumat niki. Sing buru nggih. Nggih. Pundi sampean? Kula Watu Kosek, Mbah. Wala Watu Kosek. Nggih. Primok nggih. Mboten kula mriki teng
Gitu somba sami mawon. Cuma kula niki ngeliput damel informasi damel untuk niku mbah generasi-generasi penerus bangsa niki kan kata pemuda-pemuda sing asale wek kosek. Nggih kula asli kosek mbah. Kosek pinggir ndi? Kula Air Mancur mbah. Oh, Air Mancur. Nggih. Kula putune Abah Ponadi. Wala Abah Ponadi. Nggih. Wala. Niki mbah. Sampean angon niki mulai jam pinten mbah? Wawe sona. Oh mantuk eh? Mungkin. Mari petuk niki utrukur niku kiri. Tenggeri ya tasik diretaken ta mbah? Nggih, ten wisan. Oh. Wata nak ngarit wingi. Oh, berarti sampean kali ngarit nggih? Nggih. Tapi mboten iki jagane mene nak. Oh, niki wau sampun ngarit. Jagane mene nek ono kene nak. Nggih, nggih, nggih. Aku nek eling anakku nak nangis nak ngene anakku sing melas. Kayak kula ngeten ta, Mbak? Nggih, duwe las tunggal nak perawan anak itu. Oh, anake sampean niku istri. Nggih. Oh, ra biolet. Curang pelan meriku. Oh. Asalnya kan duki kuatas meriku terus ngalikik ngoro si Tino sebung ni kau no nah. Tipes kasep. Geng. Geng muki tiparingi padang kuburan ni bah. Bah lek jual ngoten nate sampai pajeng pinten sampean bah. Lek jual sapi. Niki murah nak. Wong ni kulo tonggo kulo ni kulo. Nggih. Habon ambek anake. Kayu mek 13 ngoten. Tapi ne waduri anake waduri ini. Waduri. Kan loro nemen, kan loro nemen sak niki. Nggih. Habon nak gede. Amel propat nggih, Mbak nggih. Nggih kaya tombo wong loro nemen. Mbak, lek sapi hamil niku berapa bulan nggih, Mbak? Aduh, biasae niku. Sak bulan-bulan ana. Pokoke dinteni sak manake nggih, Mbak. Tapi salut kula mbak, semangat ipean tasik jos. Salut kula. Timbangi pemuda-pemuda mbak, pesan-pesan damel pemuda sing sak niki nopo mbak, pesan-pesane sampean. Ya karo nak. Kan sak niki kata. Nggih. Pemuda-pemuda niku pengangguran, nggih ya. Kepingin beternak tapi izin ngoten niku ya nopo? Terus iki sampean. Ya, ya wis gak nernak apa-apa, Cong. Gak oleh izin, kudu semangat nggih, Mbak nggih. Nggih. Ini mau ngasih minum sapi. Niki mboten nate dicombor-combor nggih, Mbak nggih. Asli pokoknya alami nggih. Biasa. Oh, ini yang ngambil tuang nggih, Mbak nggih. Kadenge lahir. Mbah, mbahnya sangat semangat sekali untuk peternak. Niki jenisnya nopo mbah sapi ini mbah? Jenisnya sapi ini niki jenis sapi nopo? Sapi putih. Sapi Jawa nge? Jawa. Geng. Banyak itu ceritanya sangat gimana ya, ingat sama anaknya saya ngeliput ini, jadi sedih katanya mbaknya kalau ada anak seumuran saya, pokoknya gitu. Ini mbaknya mau mengasih minum, yuk kita lihat tuh sapinya. Ini gaduh ternyata bukan milik pribadi. Yuk kita ikutin. Tuh sapinya. Ini yang mau melahirkan. Untuk pemuda-pemuda, janganlah malu untuk beternak. Lihat ini mbaknya. Meskipun sudah tua, tapi tetap semangat untuk beternak. Yuk kita yuk. Mbah, mau ternate mengalami kayak kambing sakit. Kambing, kenapa lembunya sampai sakit ngoten niku mbah? Ngoten, tak ada nak.
pokoknya ini seger waras tok nggih, alhamdulillah nggih. Tak kan nanti koyo lembune monten niku sakit ngoten niku, mboten nate, Mbak. Pengalaman-pengalaman ini sampean ngoten niku. Niki minume wis alami nggih, Mbak nggih. Nggih. Mbak, matur suwun, Mbak nggih, informasine nggih, Mbak nggih. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Saya kira cukup dulu sampai di sini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.